nyuwun duka ingkang kathah wondene kadang mitra dasih kulawarga saking wilayah Kabupaten Pasuruan pangombyong penderek pinanganten monggo ingkang taksih pinarak lenggah dipun skecakaken wondene ingkang taksih ngayahi foto kawula aturi nyekapaken nggih. Wondene dumateng ingkang kawogan ibu-ibu waranggana ingkang sampun cekap anggenipun atur busana liripun sing wis rampung oleh paes lan macak kawula aturi jengkar saking papan papaesan tindak dumateng sasana pagelaran awit para kadang ingkang mijil saking Pasuruan kepengin hamirsani kaya ngapa ta wujute ibu-ibu waranggana khususe Tulungagung ingkang badhe pentas mila sepisan melih dumateng ibu-ibu waranggana ingkang sampun cekap anggenipun atur busana kaaturan jengkar saking papan papaesan tindak tumuju dumateng sasana pagelaran awit wekdalipun sampun nentokaken bilih pagelaran Beksa Wirama Tayub enggal kawiwitan ladalah tebake kok krasa kados ngaten menika lho Pak Bu sanak sedulur kadang mitra dasih saking Kabupaten Pasuruan ingkang hangombiongi pinanganten kepengin pirsa niki kawontenanipun waranggana ingkang mijil saking Kabupaten Tulungagung. Monggo kadang pangrawit gongso panjenengan ungelaken mamrih swasana ketawis regen nggih. Iya. Bemu lho, bemu lho. Rau kono kuping ning ruwone jagoan.
Sutiani. Amit. Ibu saking Pasuruan menapa dene bapa ingkang ngersakaken foto kalian Ibu Waranggana, monggo Bu panjenengan nyelak nggih. Nyedaki nyelak kalian Waranggana, monggo. Nggo kenang-kenangan nggih, kagem kenang-kenangan. Bu, monggo lho Bu ingkang ngersakaken panjenengan ngersakaken foto nggih.
angga guru kabeh amilio manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kawruh kang cukup kang ibadah kang wirewi syukur oleh wong tapa ingkang sampun aja kanggo duweing liyan iku pantas sira kuranana tapi sartan kang kawruh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala anbiya mursalin ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa alihi was ajma'in la haula wala quwata illa billah ngal azim amma ba'du. Dumateng para lenggah sami ingkang boten hamilut ingkang boten hangrasuk agami Islam, kawula ngaturaken salam sejahtera wilujeng siang rahayu ingkang pinanggih. Sampun dumugi mangsa kala dumawah kodrat parikedah netepi darmaning asepuh mastuti laila dawing para kina anggeni rami maha putri mahargya siwi. Kawula nuwun mugi keparengan nderek ngirangi wekdal sawatawis
Gempil kamardikan para lenggah para tamu sami senajan sakeca anggendika pinarak lenggah wawan pangandikan ngunjuk menapa dene gegojegan keparengan nderek ngirangi wekdal sawatawis gempil kamardikan handika sedaya ngemban dawuh saking panjenenganipun nuwun inggih Bapa Suyitna menapa dene ingkang garwa ingkang ing ari kalenggan siang punika mboten keduga liripun mboten tegel matur piyambak ing ngarsa andika sami awit rumaos bombong bembeng ing penggalih hamirsani kadang mitra dasih para tanggi tepalih menapa dene para tamu ugi pangombyong pinanganten ingkang mijil saking laladan Praba Lingga bener iki oh kula ralat ingkang mijil saking laladan Kota Pasuruan Provinsi Jawa Timur mung saperlu nderekke Daupe Sri Pinanganten Sarimbit suasana kadya hanjung kengna cagaing terup mila kawula ingkang kapiji ingkang kautus ingkang kasuwun sulih silih sarira matur ing ngarsa paduka sami wondene saderengipun monggo handika sami sareng-sareng kawula dherekaken ngaturaken raos syukur ingkang kekanthi puja miwah puji kunjuk ing ngarsa dalem zat ingkang maha agung Allah subhanahu wa ta'ala ingkang sampun paring murah dumateng sedaya para titah umatipun kula panjenengan sami saged sareng-sareng mangempal manunggal ing balismanipun Bapa Suyitna menapa dene Ibu Sutasmiatin kanthi suka raharja kalis ing sambikala sholawat salam mugi kunjuk dumateng baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi ingkang pungkasan ingkang sampun paring pitedah paring contoh tauladan dumateng sedaya para pendherekipun ingkang sabaatipun kita ajeng-ajeng ing benjang bilih sampun dumugi titi laksana yaumil kiamat dumateng para sesepuh para pinisepuh ingkang lebda ing kawruh kaduk ing pamawas ingkang tansah pinundi-pundi para pangemban-pangembating praja satriyaning negari ingkang hambek Pancasila ing budi minangka pandam-pandom pangayomanipun para kawula dasih ingkang pantes sinudar sana samboten kata lumpen dumateng nyanipun para kiai para nyai alim ulama santriwan santriwati anggenira tansah sesanding kalian kitab suci mung hangatah-atah sih kewelasan kemurahanipun ingkang murbeng dumadi Allah subhanahu wa ta'ala para lenggah ingkang minulya Bapa Suyitna Sarimbit garwa halalantaran kawula ngaturaken wilujeng rawuh sugeng siang sagenging panuwun ingkang tanpa pepindhan katur dumateng para tamu para lenggah sami ingkang sampun kersa hangiklasaken wekdal rawuh angrawuh ingkang dados undanganipun ingkang undangan kala wau wujudipun kekanthi uleman ingkang resmi wondene saperangan mung jawil ajejawilan
hingga saking manunggaling kersa handika sami saged anggrawi kanthi suka rahardya. Para lenggah ingkang minulya, wigatos sing kersa wa sing gati handika sami kaaturan rawuh dipun suwun manunggal idi pangestu handika sedaya mugi katujokna anggenira hamisuda palakrama ingkang putra putri ingkang sesilih asma Dyah Ayu Peni Yunda Bimantara. Putra putri saking janipun Bapa Suyitna kalayan Ibu Sutasmiatin. Sampun cekap akad nikah, so sampun kajemukaken kanthi adat Tulungagung kalian Bagus Apris Erdianata Surya. Priyantun ingkang mijil saking laladan Kota Pasuruan, Provinsi Jawa Timur. Putra saking Bapak Masudiat Mojo kalian Ibu Herni. Mugi Sri Pinanganten Sarimbit anggenipun nyusun bali wisma enggal tut runtut reruntungan kaya Adam kalian Siti Hawa minangka tali raket anggenipun jejodohan saking pangajab panyuwunipun para sepuh sami enggala kagungan putra enggala duwe mong-mongan. Ning aja kaya cara kuna nggih. Dadi mulung taun nyangang taun duwe putra setunggal ngoten nggih. Wujute oleh bebrayan agung mujudna kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Menika saking pangajab para sepuh sami. Para lenggah ingkang minulya, Bapak Suyitna menapa dening Kang Garwa nyuwun duka ingkang kathah dumateng para lenggah para tamu sami senajan sawatawis dangu anggenipun tata-tata hang rantam hang otak-atik rawing dika sami badhe karengga-rengga wondene dumugi titi laksana ing ari kalenggahan siang punika gagar wigar tanpa karya. Upaminipun anggenipun nampi rawuh ndika sami dereng jangkep atur papan pinarak lenggah kirang priyogi unjukan dedaharan kirang edos upamane niki wau sedaya sarwa istimewa nggih. Tapi ngeten niki mawon 50 juta lho niki mandangak kaya kula niki 50 juta gitu lho. Nggo mahargya para lenggah sami. Para lenggah ingkang minulya, genging panuwun dumateng penyanipun Bapak Kepala Desa Ngentrong ingkang sampun paring palilah surat izin sah resmi ngantos dumugi muspika campur darat. Anggenipun Hamengku Gati Purwa Madya Wasana. Para lenggah ingkang minulya sengaja ing ari kalenggahan siang punika ndika sami kahibur wujude beksa wirama tayub paraga wonten 3 waranggana pramagari saha pengrawit. Mbok bilih ketiga ing mangke wonten tuna dungkap anggenipun atur menapa kemawon dumateng para tamu kula ingkang nyuwunaken gowing samudra pangaksama ingkang sagengipun cekap semanten gengging panuwun katur dumateng para lenggah sami sugeng siang sugeng ayahi suka parisaka ngantos saparipurnaning panggalih.
Modane sang Prabu Kresna solahe Sagung para tamu kaminulya kawula suwun ingkang sampun pikantuk sampur enggal-enggal sawega jumeneng matur suwun. Tep tajak kelocake obah dedetan tepantep tajak kelocake solahe hari gale wicarane tawes pito gones sak solahe darpatriya wis nukarwa hari gale tanpa mundur marawasa angkara murka obah dedetan tepantep tajak kelocake obah dedetan tepantep tajak kelocake sola
gele barat madya seribu prabu pancala sang
kembang duren klongop aja dangen kemuyul lair rembang sangut batine sasar susur lagune yen sabar subur datine bintang kecil di langit yang tinggi bintang tua bintangnya polisi bintang tiga bintangnya pajaksa bintang tujuh kue obat sakit kepala iming-iming aku duwe roti mari rasane enak legi sapa bisa nangis karo guyu tak opahi roti mariku iki kecil bintang TNI bintang besar bintang polisi bintang tiga bintang pajaksa bintang tujuh kui obat sakit kepala iming-iming aku duwe roti mari rasane enak legi sapa bisa nangis karo guyu tak opahi roti mariku iki Siturodo Mas Yo seliramu wis tak aturi golek bojo sing walas tolo sejati pungkasane seliramu digawe lara ora urung saiki mung dadi duda perlu dikandoni janji kumpian aku sageng ngenteni kowe lan aku moko dadi jodone ora kena prawanmu tak teni rajamu
rondo Banyuwangi Nadyan randa aku suci Mergo aku belum pernah kok mati rondo seksi Banyuwangi bokong gedhi tansah gugah ati Nadyan randa isih kenangan Mergo aku belum pernah kok buka perawan rondo gak peduli aku tresno rondo Banyuwangi Nadyan randa aku suci Mergo aku belum pernah Monggo Pak Kadir suwun Pak Ayo Mak Sur. Goyangno. Wis tanpa terkendali. Kunjuk dumateng Bapak Haji Joko Pitono sak rombongan. Iki kewane arep nyanyi. Asik. Ayo. Aduh Mas, kula nyuwun pangapura. Mung sakmene pungkasane nyambung tresno. Biyen kondo kowe manismu ing janji. Ning nyatane aku ora bisa nglakoni. Pancen lara rasane kelangan tresno. Rasa pahit kaya mangan buah mojo. Ning kapriye ora bisa ditaroske. Timbang gawe katon kambe burine. Sepurane Mas Kancil sepurane yen ta aku ninggal mati sepurane Mas sepurane katresnanku cukup semene wae Luwe becik manjing saduluran tresno kuwi ora kena nggo dolanan kabeh mau anggep ono ngimpi kisah tresno sing tau dilakoni. Sepurane Mas Kancil sepurane yen to surti ninggalake Kancil sepurane Mas Kancil sepurane katresnanku cukup semene wae Luwe becik masur manjing saduluran tresno kuwi ora kena nggo dolanan baji kabeh mau anggep pon mau ngimpi das tresno sing tau dilakoni. Monggo Mbak Misri. Ayo Mbak Yami, Mbak Sri, ayo duet karo kewane Kancil aja samar. Engko nyatus wong 500. Asik. Ayo. Monggo kan wis sur keluar suwun. Sorak rasa, aluyuran anggon
pindho